ing Astina Maha Prabu Duryudana alam wijiling pangandika Arining son Werkudara den kapareng kene Mastu Purnama Sidhem Awigna Mastu Silat mringwang jagat karana silang londo kawisisaning bisana sono sinawung langmula pesta maswes tantun lambang Buddha jinantur tutur katela tula-tulat milat ing paradya minun sita upama pramneskara karana jati ing jaman Purwa binarti tameng lalu tamangga teka pastananing Gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung sang Murawengkata sebebyar dumadining wayang Purwa balakane kandha linarik runtuting basa dongeng gunung kemu surasaya ninarasaya karaos mulat sari rohang rasa wani rohing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksaning pagelaran linggih Purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahalira triyangi dari bawana Purwa tekeng dosina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawabating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walangatoga buron monom yang Burontaya dadi obranan tanpa wicalan padhang trawangan nari Sangbang Rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging harane wukir abang mrengangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu Sanghyang Arka katon sumebelak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari Sanghyang Basanta tanan tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasi dene rarsang upaya buga ngarep Tegal Sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon senare jagat wis katon melok dunenging kiblat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang samrebya biyada rebut teja rebut kekuwung
parandene datan ana ing madani kekunging praja ing Astina. Ya praja ing Gajahaya, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Apanesta menaruh pambukaning kandha saratri mangke. Kono gunung Arjuna tumating saking pulo-pulo bebanjaran. Sing asapantu ya Benawi tinampi umbak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegading maninggal kapanto uruting Cakrawala. Wane-wane cakri ing wijik samenehi neping jurang corong. Kinepung gua sirung kinarya susu ing peksi lawet nyang sarang burung. Mono ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwuhang kerembuyung, royo-royo karang kitri, ruwe-ruwe roning klopo pratandha bumi subur, pasiten mawur, sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung banjengan hangrang sang langit, lenggak-lenggok lampahing toya mijil saking sendang-sendang. Pening tirtane lene pira-pira planeti nampi wadhuk bendung-bendung, kinarya hangling sawah miang pategalaning Narakesma. Wekal panglaing tetanen bebasantan ana bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantu kang merakapi tandya Badarisi aglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategane nunggu Balawijaya ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala pendem, pala kesimpar, pala gemantung. Sadaya tanpa ciwa cinampi kudu rasaning diri. Ingon ngono aja kaya bitewen sang-sang rembaka lamun sang aglari mangonan. Lamun manci serap Surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang. Labet tepi saking tindak Duryudana Juti. Samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring Astina. Wono anane mung samar cinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging binasa negaring Astina lagu semana lagi ancik marang jaman kencana. Panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta wisaraning adil praja ing Astina menangira capna dasa namaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Gendari Suta, ya Sang Dastratmaja, ya Jaka Pitana, ya Jaya Pitana, ya Sang Tripamangsah, ya Sang Kurupadi, ya Sang Kurawendra, ya Sanata Prabu Gandharya. Nalendra guna ngaguna tan ngendak guna ning jalma luhur, datan ngunggul-ungguli antep lan kasoring sesami. Yen to ginungga wireng jajan uring keprabon, sadalem mangke tara wedhute pinunggal kang kawicarita. Risa Jawa Sanata paramus tinggil pinaturata lenggah dampar kang palebet ngencana pinathik sesotyana werna leremek babut permadani. Sinebaran sari kongas ginanda widul sajebat kasturi. Denem sanggaring Prabyata manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabon. Banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang sami rukma. Ginebutan laring manyura kanan kiring kongas gandaning Sang Nata pindha prayangan blabar dumungking makuraan. Tembene kang punika astra sifat kamanungsane. Panjenengan Sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan Angijawantah. Pepanggenggeng pasibaning para wadyabala, para kawula mbegamber blabar yayah samudra datan tepi. Piwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja ing Astina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata metarangan. Suku Janggata Kendhada mabukuh Susilastawa. Menika ta warnane Sang Nindya mantri muka pasaning praja. Adaleming malasa jenar Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Trigantalpati. Nadyan sampun kempambara Jambulwanen. Parandene pinacara ngasta badal wakiling Sang Buminata.
Krana Wasis Pranata tata rakiting kawula negari Ngastina. Arjuna Patih Hari Sengkuni mengkeraken nujum paran para praja Ngastina. Pandhita ing Sukalima, ya ing Sukapanca peparabdah nyewang Drona, ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawruh sithik paling karo sabarang pangandikane dadi mengkeraken pamungkasing pasiban kadang nata satring tirta tinaraden Harya Kartamarma ing wingking andher blabar sanggan ingkang samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo para dene katingal tidhem permanemadyaning negari Ngastina dadak sakoleng mangke kawis tingal rawuhipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa riwus nyolenggah satata madyaning Datulaya Dewa rawuhipun ingkang raka sigra murwangi pangandikan Nata ing Astina Prabu Duryudana dadi kumangruh jeneng pangandika Sanata ing Astina ing dereng kababaring lisan sasongko kumanyar mangrenggur mimburi manggen tanpa sirih Mamas mas muruping langit
Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Panjra Sarwa Rukma renggeng manik nara narawata Obra Prabanyo kang sumirat Obra Prabanyo kang sumirat Kenyaring teca leliwaran lir ki leci siring tadit wimbo kekanda mrek minging katiuping maruta mando saparan mangambar kongas Dewang Supono Madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Paman Harya Sengguni Paman Ploso Jenar ayo ndadekake kagiat pekrira si Paman manira piji wenten ngajengan manira Paman Patih Harya Sengguni kawula ana nun nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing Madya Prada prapting delahan
Wanter sabda pangandika Paduka Anak Prabu tinambi ingkang bapa ing kepatihan mugi andadosna ing kawuningan mboten mantra-mantra sasampunipun kula ngadhep wonten kersa Paduka Anak Prabu ing Ngastina nalika ingkang bapa tasih wonten ing pagelaran Jawi kuwatos raos sing manahipun ingkang bapa Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumite racaruk maras nanging sarep wonten ngarsa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun tebih saking raos kemarasan asrepipun manahing keng bapa tan prabeda kadidene siraming tirta wayu sewindu kula nuwun nggih Anak Prabu kepareng ngambabarana dhateng ingkang bapa ing kepatihan paman Plasa Jenar nggih kadiparan angger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakyate negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula menawi Paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi petet prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka Anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non nuninggi dadosaken suka Marawata Suta raos sing manahipun ingkang putra Ngastina boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone paman ngadhep ngarsaning manira paman Plasa Jenar kawula non nuninggi nggih Anak Prabu sampun boten kirang prayogi namung derenan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa Paduka Anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawah sami-sami mugi kasekecak anggen jenengan niku lenggah paman Plasa Jenar kawula nun nggih Anak Prabu ing Ngastina bapa Panembahan Durna sarawuh bapa Durna kula ngaturaken karaharjan rawuh jengandika bapa ing Sukalima bapa Panembahan Durna ing Sukalima asta kuswala sila bertapa suwal gembol sumorante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinaringaning kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudi astawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa Paduka Anak Prabu ing Ngastina nggih Anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah ambawahana kasantosaning lair batos kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Panembahan Durna bapa ing Sukalima kula nan sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih kawula nan apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo lho niki diwaji sesembahan kula sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi pun Kartomarmo dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Koko Prabu Duryudana sembahan kula diwaji pengayoman kula ndak tampa si adiatur pangabekti kelawan pun Kakang ora liwat pangastuning pun Kakang Tampanono lan meratakno mring sangganing para kadang-kadang kusata Kurawa ing padha gantung sebo tatanan sangganing para sata Kurawa aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manira nang diambabarake wigati ning pasewakan menawa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Dimas Kartomarmo iya Koko Prabu Baladewa sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Pathik Indra Jaladewaku Yai sakalangkung katedha kalingga murdosih palakananipun Yai Prabu ing rumantak dhateng Raka para ing Mandura sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka namung kepareng kula ngaturaken
nedya pangastawanipun Kakang mugi katur ngersa Paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Koko Prabu, kula jancang pucahing weni dumawahing wijang rumaketing Werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanan mboten langkung kasekecak nuwangken jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina saestu andadosaken kagiat sotaning manah dene rawuh Paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu menawi alit Paduka utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bilih kelenggan samangke Paduka badhe kepareng tedhak wonten Praja Ngastina saestu kula diangarakit rata kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Baladewa Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Yayi wonten timbalan ing adawa nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh bebasanipun kadidene kejugrukan Wukir Sali kelepaning Samudra Madu dene mekaten ya sing pangandika Paduka Yayi Prabu ing Ngastina namung kula nuwun sewu menawi Paduka paring dawuh sawanipun ing ngraka ing Mandura menika mboten cecala ingkang saderengipun kula nuwun sewu menapa teges kula menika wantun ngiyas dhateng Paduka Yayi Prabu ing Ngastina menapa ingkang ngraka ing sampun kladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng lelampahan ingkang sampun lampah liripun kados pundi Watara Sapta hari ingkang sampun kepengker kula nampi nawala mongko nawala menika sareng kula surasa ngandhap piyambak wonten tapak astanipun Paduka Yayi Prabu ing Ngastina surasaning nawala dinten sakmangke ingkang ngraka katimbalan sowan wonten garing Ngastina. Yayi ngantos kadi kula gelak lampah kula enggal prapteng ing kajangka pangajaping manahipun ngraka ing Mandura enggal kula nampi sabda tama Paduka Yayi Prabu ing Ngastina menggah menapa ta sababipun dene Paduka ambayongi dhateng sowanipun ngraka ing Mandura menawi kepareng kawedane kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miyang Wadabala swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang ngraka ing Mandura. Yayi Jaka Pitana kadang kula ing Ngastina andrah ingkang wis witarum hasilring samirana mrih sekar kadung ngas gandanya mawe raras renaning driya Koko Prabu Mandura wonten timbalan Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngerayi tadah wadana dening ngantos kula kesupen dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah
krana sakataing kewajiban Kanalindran kedah kula rampungaken. Yayi, boten dados menapa. Syukur mangayu bagya sekti jumurutine paduka sampun emut dhateng ing sampun nglampah. Yektosipun sawanipun ing Raka ing Mandura. Tinimbalan sowan dening Yayi Prabu Ngastina wonten negari Ngastina mriki lan sakmangke kepareng kula jumadhong dawuh. Menggah menapa to sababipun dening paduka amiji dhateng sawanipun ing Raka ing Mandura? Koko Prabu wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun menika boten badhe ngrembak babagan Kanalindran agengipun babagan kaprajan nanging kula badhe ngrembak babagan kulawarga kula piyambak. Lho, ngrembak perkawis kulawarga paduka kasinggihan mekaten Koko Prabu wonten menapa? Wonten menapa? Menapa wonten lelampahan ingkang tumanduk dhateng nggarepipun Yayi Ratu Banowati? Menapa wonten sambung rapatipun kaliyan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara? Menapa wonten sambung rapatipun kaliyan anak moja kula pun Lesmanawati? Babar wisan boten. Namung mugi andadosna ing kawuningan nembe menika kula ngraosaken dados tiyang sepuh tinangisan dening anak kula. Inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara nangis wonten pepangkonipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Lesmana nggadahi pamutah kasinggihan mekaten. Menapa pamutahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara? Ora Bu. Estunipun sampun marambah makaping-kaping anak kula menika nggadahi pamutah nanging gagar wigar tanantuk karya. Boten kados ingkang nglampah dinten sakmangke. Boten kanthi kanyono-nyono anak kula Lesmana sowan dhateng negari Ngastina sarwi tawang waspa sareng lare menika kula dangu menapa to sababipun dene sowan dhateng negari Ngastina sarwi tawang tangis Lesmana prasaja dhateng ing rayi Ngastina bilih piyambakipun gandrung-gandrung kapirangu gandrung-gandrung kayungyun kalan setunggiling wanita lan nyuwun supados dinten sakmangke dipun dhaupaken dakalian wanita menika kala wau. Koko Prabu jejeripun tiyang sepuh kula menika kedah nglenggahi anak polah bapa Kudu Kepradah. Mila panangisipun Lesmana menika kala wau kula tampi jalaran kados pundi malih jernyatanipun Lesmana menika sampun dungkap dewasa lan sampun wancinipun mangun bali wisma. Leres Yayi. Netepi tetembungan anak polahku bapa Kudu Kepradah. Menika tegesipun Yayi Prabu kedah saged nuruti menawi dados pamutahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Dasaripun Lesmana menika sampun wancinipun kedah mbangun bali wisma, tegesipun kedah gesang bebrayan. Lan sakmangke kula badhe nyuwun priksa. Lajeng sinten wanita ingkang sampun keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara? Sinten wanita ingkang saged ngrubuhaken satemah nandukaken tresna dhateng Lesmana menika kala wau? Yayi Prabu. Mboten etang-etang menapa menika atmajanipun Alindra, mboten etang-etang menapa menika atmajanipun Brahmana. Nadyan paribasan ingkang dipun gayuh widodari ingkang Raka ing Mandura sagah nglamaraken tuwin sagah mboyong. Wanita menika kala wau supados jinatu krama dening anak kula Lesmana Mandra Kumara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung menawi paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh, lajeng wanita pundi ingkang keduga saged nandukaken raos tresna dhateng anak kula? Ora Bu, kula suwun kanthi sanget panjenengan sampun kejot ing penggalih menawi kula munjo atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi, mboten. Ingkang Raka mboten badhe kejot manah kula. Tumunten kula aturi paring dawuh. Sareng kula dangu Lesmana menika gandrung kalian putra Nalindra. Yen anak ratu putra Nalindra saking pundi? Yen anake Brahmana saka ngendi? Menawi widodari sinten pawisikipun kados menapa mangke caranipun kula badhe nglamaraken nanging sareng Lesmana prasaja kaliyan ingkang rayi Ngastina bilih ingkang saged nandukaken raos tresna dhateng anak kula Lesmana menika boten sanes kejawi namung putrinipun kawula alit, anakipun kawula alit. Koko Prabu, atmajanipun gareng, atmajanipun nala gareng.
ingkang nami pun Nalawati menika ingkang tinangisan dening Lesmana badhe winengku garwa Koko Prabu Baladewa siang Pantara Ratri amung cipta pukulun tanana liwan kaeksi mila katur kang condo maneh prasasat rageng ulun sumembah ing nenangan Yai Prabu mestinipun Paduka Kanjeng Prabu kaget tumunten badhe angina dhateng Punduryudana Paduka badhe neneda nyenyacat kalian Punduryudana manggremiyen Yai manggremiyen sampun ngantos klentu ing panampi babar pisan kula mboten badhe gadah niat nyeda dhateng nyenyacat Paduka Yai Prabu ing Ngastina namung kula suwun Yai penggalih Paduka kedah semeleh liripun kados pundi samenika ngaten upami Lesmana Mandra Kumara menika sampun kebanjur tresna kaliyan pun atmajanipun Nalagaring inggih menika pun Nalawati kula nuwun sewu tiyang nambut silaning akrami menika gegaranipun namung seneng ibaratipun wong keplok menika mboten tangan setunggal nanging tangan kalih sami-sami tresnanipun sami-sami anggenipun sampun remen antawisipun setunggal lan setunggalipun menika gegaranipun tiyang nambut silaning akrami Paduka Yai Prabu sampun ngantos menggalih babakan derajat tuwin pangkat. Paduka Yai Prabu sampun menggalih derajat tuwin pangkat. Sebab tumraping ingkang ngraka ing Mandura menawi Paduka menika ngleksanani menawi dados pamuthaipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara menika setunggal. Yai Prabu ngleksanakaken jejering minangka dados tiyang sepuh menika angka sunggal. Angka kalih Yai Prabu sami kemawon ninggahaken derajatipun Nalagaring. Tur dasaripun Nalagaring menika dede tiyang kebrayan dudu wong kana-kana dudu wong bengkanane. Nalagaring menika tasih Panakawan Paduka piyambak. Nalagaring menika tasih Panakawan negari Ngamarta. Mangka Pandhawa menika sanak kadang Paduka piyambak. Tegesipun panjenengan menika ugi ninggahaken derajatipun Nalagaring. Mila dinten sakmangke menawi Paduka Yai Prabu Ndaraturipun ing ngraka ing Mandura sampun mawi petang-petang perkawis derajat pangkat asor luhuring Kanalindran Paduka. Kula trimi turuti dhateng pamuthaipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Atmajanipun Nalagaring kaboyong wonten negari Ngastina. Tumunten kadhaopaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Ngemutana Yai. Nuwun pangapunten. Nadyan Lesmana menika atmajaning Nalindra nanging kula nuwun sewu. Lesmana menika kedunungan sial sebel ingkang marambah makaping-kaping. Pendak-pendak badhe nggayuh wanita tartemtu gagar wigar tanantuk karya. Pendak-pendak nggayuh wanita mesti mboten kelampahan. Mbok menawi sak gedhagan menika Lesmana panci dipun kodrataken pikantuk atmajanipun Nalagaring. Menapa mboten Paduka Yai Prabu menika maringi kabagyan tumraping Atmaja Paduka. Nggih. Ora Bu, wonten dawuh. Ingkang kula gagas mboten perkawis anggenipun dawuh. Nanging kula petang-petang ing atasipun kula menika Nalindra kok bebisanan karo Panakawan, bebisanan karo batur, bebisanan karo wong cilik. Menapa mboten nami ngregeti dhateng Kanalindranipun ingkang rayi Ngastina. Lah menika to ingkang dipun penggalih.
Kula sampun matur sampun ngantos paduka menggalih babakan perkawis derajat lan pangkat. Kula nuwun sewu. Kula trima dhateng pangendhikanipun para ulah agami, kula trima dhateng pangendhikanipun para sepuh, para kaki-kaki sami nyebataken yen derajat pangkat kadonyan menika nyatanipun namung sampiran kemawon. Antaranipun paduka lan menala gareng menika wonten ing ngersanipun ingkang ngakarya loka menika derajatipun sami titahing Gusti ngakarya loka. Nggih. Kasinggihan mekaten. Namung nyatanipun menika gumelar wonten ing jagat tegesipun kula tasih saged dipun raosi dening para kawula. Kula tasih saged dipun cacat dening para kawula negari Ngastina. Waduh Yayi, menawi petanganipun kados mekaten menika mangke paduka badhe damel kogel kagelan penggalipun ingkang putra. Mongko nyatanipun adat saben lupya ingkang sampun kelampah. Tresna menika awratipun kadidene nyangga bumi, mila mboten aneh. Wonten kathah lupiyanipun kaca benggala kinarya conto. Pendak-pendak wonten satunggiling priya utawi wanita ingkang kapedhoton katresnan wekasan nami lalu pados margi ingkang kelintu. Contonipun nganyut tuwa lan sapanunggalanipun menika mboten prayogi. Mila kedahipun paduka Yayi Prabu ngleksananipun dados pamuthaipun ingkang putra Lesmana Mandrakumara. Nggih, Koko Prabu matur sembah nuwun, Paman. Wonten dawuh. Pamanggihipun Paman, plasa jenar kados pundi? Menawi cara kula lunggir ngreksa dhateng asma paduka. Sampun ngantos mangke kekelempakanipun para tetiyang kawula negari Ngastina menawi nglempak namung ngraosi Nalindra Ngastina. Ing atase Ratu Ngastina duwe besan kok mingkere menika lho. Menika ingkang sanget kewatosaken dhateng ingkang abdi ing kepatihan. Mongko ingkang masak mangke badhe kucemasmanipun boten namung paduka, klebet patih nayaka tumenggung sedaya badhe kucemasmanipun awit paduka bebesanan kalian Punala Gareng. Jabi klatri menggalih. Menika angka kalih upami panjenengan menika mangke bebesanan kalian Nala Gareng, panjenengan menika ora urung mengko ya sing ragat ming panjenengan. Nala Gareng gablek apa? Upama Nala Gareng menika rabi utawi bebesanan kalian Sinuwun Ngastina, atmajanipun Nala Gareng menika dhaup kalian Puntu Kula Lesmana Mandrakumara. Upami ngagem pawiwahan ingkang ageng tartemtu Nala Gareng boten cucul menapa-menapa. Jabi kula aturi menggalihaken wis ora cucul apa-apa, petitha-petithi dumeh dadi besaning ratu menapa inggih badhe kelampahan Ngastina menika dienggo jag-jagan kere-kere kaya Panakawan menika. Badhe asor derajatipun tumrapipun kula nggih Paman Arya. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Nek sampeyan ngendikaken nek Nala Gareng menika kere, Nala Gareng menika ora labuh tumraping negara Ngastina, niku ora jeneng mukal. Jer sampeyan ora ngerti lelabuhaning Nala Gareng. Sampeyan ora ngerti lelabuhaning para Panakawan. Mula sampeyan sak penake dhewe ngunekke Nala Gareng menika wong kere, Nala Gareng menika wong ora duwe. Niku sampeyan penak-penak mawon. Ning tumrap Baladewa lawan Yayi Prabu Duryudana. Sadurunge sampeyan srawung karo Kurawa niku janjane Kurawa wis dimong karo Panakawan. Nggih. Mula sampeyan aja sak kepenake ngonekke Nala Gareng kere. Nala Gareng niku nek disawang ora kere, nika malah derajate dhuwur Nala Gareng tinimbang sampeyan. Nala Gareng anake Semar, Semar niku Sanghyang Bathara Ismaya. Nala Gareng niku anak dewa. Lah niki sakniku kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Nggih. Nggih anake dewa ning gedhe tur dawa. Mula aja sak kepenake nek ngondo karo wong aja sak kepenake. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong. Mboten. Sampeyan ngandhake Nala Gareng niku wong desa, Nala Gareng niku wong kere. Sing jeneng wong desa niku kesugyane malah ora ketok. Omahe sarwa prasaja ning numpuk bondo pirang-pirang. Niku wong desa. Nggih. Nyatane ming bakul lele iso nanggap wayang. Halo. Mulampun sak penake dhewe sampeyan ngucap sing sak kepenake gaya ngoten niku. Boduna. Wonten dawuh nggih. Boduna. Kula suwun pemanggihipun Bapa ing Sukalima kados ndi? Oh, Aliloca. Bener. Goleke kabagyaning anakku ya ora usah dadak ngagas perkara derajat pangkat. Lho, perkara ilanging bondo donya ki iso digoleki. Nek perlu saya bijaksana. Anak Prabu Duryudana kuwi ngendika karo Gareng, "Gareng, anakmu tak pek, kowe ora usah ragat apa-apa.
pawiwahan geden-gedenan kowe rasa cucul apa-apa kabeh bondo donya saka negara Ngastina. Oh kaya ngono ki malah saya kuncara asmaning anak Prabu Duryudana ora kok eman Ratu Sugih kok eman ngetokke Brana Picis ki terus piye aku tak takon karo kowe. Iya. Nyew. Nggih diomongi kok meni nyanyang. Iya Kakang ya. Nek ngono apike dirabekke. Nek cara aku dirabekke, kalau nun sewu nggih kula badhe nyuwun pirsa. Boten badhe paring dawuh menapa? Lesmana anggenipun tresna kaliyan Nalawati menika kula nyuwun pangapunten. Menapa kekalih menika sampun nate pinanggih antawisipun putu kula Lesmana Mandra Kumara kaliyan Nalawati menika menapa sampun nate pitanggih tegesipun sampun nglairaken dhateng pangunepun batos. Lesmana nglairaken dhateng Nalawati menawi sampun tresna, Nalawati ugi nampi katresnanipun Lesmana. Menika menapa sampun? Kula dereng dangu babagan perkawis menika dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Nah, menika saenipun kedah dipun dangu. Menawi dereng menika mangke lajeng saenipun dipun lamar. Nanging menawi sampun menika langkung gampang perkawisipun. Gampang. Gampar sikilmu kuwi, Dek Pati. Iya. Ngono ya, Kang. Heeh. Nek manten loro wis padha senenge kuwi mung gampang. Ning nek manten loro urung padha senenge ya ora apa-apa Dipati dilamar. Mergo ana tetembungan witing tresna ki jalaran saka kukila. Kulina. Kukila apa kulina? Kulina kan ora ndek kukila. Ora iso tresna. Kukila iki luwih wigati. Nggih. Nggih Kakang Tuna nggih. Leres. Nah, ngoten. Mila kedah dipun srawungaken rumiyin, Ger. Saenipun sak mangke kados pundi? Yayi, kula nengahi perkawis menika. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra Lesmana Mandra Kumara katimbalan sowan wonten Garing Ngastina. Mangke dipun tanting menawi saestu sampun tresna wonten pundi malih purukipun kejawi paduka kedah ngleksanani pamothaipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Menika langkung prayogi Kawa Prabu. Sidhem jroning pasewakan Padyagong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Paman Arya wonten timbalan nggih sampeyan kula utus wonten ing kasatriyan Saroja Pinangun anak kula Lesmana katimbalan sowan dinten menika ugi. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan kepareng nderekaken sowanipun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Surti ting ati-ati duga-duga digawa Paman Harya Sengguni.
tata trap silanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Pamararyo wonten dawuh nggih sampeyan pinanggi anak kula teng pundi? Aduh nyawa-nyawa jimat kula. Kula malah lingsem menawi munjuk atur ngersa paduka anak Prabu. Oh Prabu, wonten dawuh. Kawontenanipun anak kula kados mekaten menika kados pundi? Wih ladala jagat iku Bathara. Paman, Wonten dawuh. sampeyan ketemu Lesmana teng pundi? Inggih wonten ing margi. Lesmana. Kuwi piye kuwi? Anak ratu kok bathuke isih eneng sentere iki golek apa kowe? Menika wau kula pinanggih wonten ing margi, celingak-celinguk wonten ing pinggiring sawah. Lesmana. Dipateni dhisik. Ceklik. Sowan Kanjeng Rama kok celorat-celorot. Padhararja sapraptamu nggih anakku bocah bagus. Tansah pinayungan ing kawidadan Rama miji dhateng pisowanipun Lesmana Mandra Kumara. Ya, Padhararja sapraptamu. Nering sambi kala kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun paduka Kanjeng Rama Duryudana. Ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi engga jimat paripeh dayanana ing kasantosan tansah minengku ing juwana kawidadan sowan kula Rama. Ya syukur nggih, prayoga nunggun mulungguh. Sampun boten kirang prayogi Rom. Iya. Wayah Mas katuran karaharjan wayah Mas. Eyang Patih Sengkuni wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Inggih Yang. Lesmana Mandra Kumara Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Siwa Baladewa wilujeng wa bekti kula konjo. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawula mundi ndatosaken jimat paripe. Oh. Aja ditirake ya Lesmana. Durna ki pancen kaya ngono kuwi ciri khase. Mbahmu saka lima ki nek arep omong nganggo ngono. Padhararja sapraptamu Lesmana. Ngestunipun Eyang Durna. Inggih Eyang Durna wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Kowe iki saka ngendi Lesmana kok dadi kalungan batre? Pados kodhok. Anak ratu kok golek kodhok. Nganggur teng kasatriyan mboten gadah pedamelan bingung kula jujeg. Tiang niku nek bingung mesti getih munggah. Tinimbangane kula mengke stroke enom. Mula kula golek kodhok nembe angsal 3 ditimbali Patih Harya Sengkuni. Dibuang. Sesone butuh kodhok tumbas. Anak ratu kok.
mapan nggon jenes-jenes kaya ngono kuwi. Dibuang. Nggih, sampun kula bucal turah setunggal ageng ngajeng kula caoske Yang Durna. Kodhok kerok. Oh ya apa wangun kuwi mbahne kon mangan kodhok kerok kuwi. Men mudhar, heeh. Pilujeng bekti kula konjo Yang. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Lesmana. Kula pundi engga jimat paripe Lesmana, wonten dawuh 7 dina kepungkur kowe matur karo Pun Rama nangis ana ing ngarsaning Pun Rama. Kowe pengen rabi kelingan apa ora? Dek kapan? 7 dina kepungkur kowe nangis ana negara Ngastina. Kowe pengen rabi kowe kelingan ora Lesmana? Wo, Dek. Rebo nika. Yo. Nggih, Rama. Sebab apa kowe kok nangis njaluk rabi? Amargi kula ngimpi. Ngimpi. Nggih. Wonten ing salebeting pasimpunan. Pasumpenan. Kula ngimpi pinanggih kalian satunggiling wanita. Wanuda. Nggih. Wonten ing pasumpenan menika kula nedheng tenguk-tenguk teng ngarep kasatriyan Saroja Binangun. Kedadak wonten wanita ngagem kebaya biru. Iya. Mlampah alon-alon nyaketi kalian kula. Kaget kula. Kula terus jumeneng. Kula cedhaki wanita niku bareng tekan ngajeng kula terus ndeprok timpuh. Wah, bubrah pikiran kula. Iya. Dasare ayu, merak ati. Bocahe kenes gandes luwes sak solahe. Iya. Sareng kula tangleti, Nduk. Kowe sapa? Lah kok dadi kowe teka ning kasatriyan Saroja Binangun? Larestri wau terus ngaku jenenge Nalawati. Kalih ngruket sikil kula. Kula Nalawati Raden ngoten kalih sikil kula diruket. Terus dengkul kula nyok-nyokaken ngoten. Iya. Sak banjure kula sowan mriki ajeng suwita kalih sinten niku? sapa? Lesmana Mandra Kumara. Bocah niku terus kula junjung. Kula jak mlebu wonten ing kasatriyan Saroja Binangun Kembul Bujanandrawina. Kula didulang Rama. Kowe didulang? Nggih. Unjukan dijupukke, sekul dipendhetke, lawuh dipendhetke terus njejeri kula lungguh didulang. Pokoke kaya manten anyar nika. Bocah niku kula rangkul. Terus kula ngendika, "Wis kowe nek seneng karo aku tenan, sesuk aku tak matur Kanjeng Rama, awake dhewe ijab." Bocah niku ya mantuk. Terus kula geret, kula jak mlebu teng kamar. Bocah niku lewo-lewo. Ampun Raden, mangke nek pun resmi. Kula nggih omong resmi karo ora rasane padha wae. Ayo to, aku ngono, aku wis kebacut ngombe pil kita. Ngonten niku tenggen impen Rama ngremenaken sanget. Bocah niku terus manut. Kula terus mlebu teng kamar. Spray kula ganti. Sing ngonten gambare kembang. Iya. Kula terus ganti sarung. Nalawati terus kebayake diuculi. Diteruske mboten Rama.
Terusno ora apa-apa. Pun nggih, cekap semanten mawon nggih. Kula wong tuwa sing ora kuat ngenangan kula tekan pundi-pundi. Ampun digagas yang niki meng wong ngimpi kok. Nggih. Les Nalawati cucul kebayak jebul rangkepan kaos. Monggo lek kula ngematke wis mempeng kaos dicopot isih nganggo kaos warep. Rangkepan pirang-pirang nika. Iya. Ning tetep kula enteni. Iya. Jane iki crita apa malah iki? Yang anu wa Mandura menawi mboten kersa midhangetaken nggih, kupinge ditutupi. Ya wis aturke, tak banjure piye? Bareng ngonten kula terus tiduran. Kula tilem teng kasur. Ya. Nalawati nututi jejer keletan guling. Ya. Guling kula pancal. Kontal. Iya. Aduh. Paman sampun kados ngaten. Inggih. Sampeyan tiyang sepuh. Inggih. Bareng wonten sikil kula wiwit kula tumpang keteng sikile Nalawati. Iya. Terus kula etungi 1 2 3 kula balik miring ajeng kula kekep gragap ngelilir sing kula kekep kucing. Sabanjure Bangane gelo nggih kucing kula uleng-uleng. Bar niku kula cekel buntute kula sabetke cagak. Mangkel kula jarene piyai sepuh nek ngimpi durung tutuk bantale kon malik. Bantal mbok walik. Bantal kula walik Iso ngimpi. tinggi mubal. Mboten iso ngimpi, bingung kula Rama. Wah, monggo tangi turu niku kula ya wis pun ngeten. Wis piye? Rama mboten satanglet kedua kalinya. Kula pun matur rampanane jabul wong ngimpi iki ya iso dirasake tenan. Buktine bareng lilir saka ngimpi niku kula grayahi ya atos tenan. Yo. Sabanjure Bareng niku kula terus pungun-pungun. Kula sedih banget. Kelangan Nalawati. Rama napa-napa sing kula sawang pewujutane dadi kaya Nalawati. Kula susah tumuli kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama nalika semanten. Pepasrening Taman Saroja Binangun ingkang wujud menjangan ingkang mapan wonten ing Balumbang kula sawang ya kaya Nalawati lagi mbrangkang. Kaya ajeng kula tubruk-tubruk nika. Iya. Pendak-pendak kula ngilo teng kaca gedhah. Kula dandan niku ya kaya sliwer Nalawati. Kaya turut kaca. Nek kula adus, kula nyiduk banyu niku Nalawati wayangane kaya tenggen banyu. Pokoke wong gandrung niku pancen abot tenan Rama, napa-napa sing disawang kaya Nalawati. Winginane kula tuku pecel. Bakule pecel kaya Nalawati kula tubruk, kula dituthuk cuwek. Terus demben kula tuku gudeg. Kula sawang bakule gudeg ya kaya Nalawati bareng kula tubruk. Lemu tenan Rama. Iya. Ngoyo ngono kuwi rasaning wong kang lagi gandrung. Kasinggihan mekaten. Wis ngono. Kula wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Nggih, kula aturi nyuwun anglet kalian kula tawi basanipun sakmenika silakan mengajukan pertanyaan. Apa kowe wis tau ketemu karo Nalawati? Ketemu langsung?
ketemu ora ana ing pasumpenan. Berkah pangestunipun Siwa Mandura dereng. Lah upama Nalawati ora seneng karo kowe piye? Nek teng impen niku wis seneng. Mesti mengke nggih seneng kalih kula. Tur kula niku anak ratu. Nalawati anake Nala Gareng. Gawe seneng anake Nala Gareng niku gampang, mengke Nala Gareng tukoke kendaraan sing rodane pirang-pirang Rama. Yo, Dibyuki brana picis gaweke omah. Tukoke napa-napa ning anake dipek, mengke rak diparingke. yo kuwi gampang. Nggih. Kuwi jenenge ora tresna sejati. Sejati niku mung rokok. Mboten tresna. Tegese tresnane kuwi tresna mirunggan. Merga tresna kuwi dipara dadi loro. Tresna sejati lan tresna mirunggan. Ngono? Nek wong ngambesan ning akrama kuwi kudu tresna sejati. Sebab Wong nglakoni bebrayan kuwi engko bakal nyampar nyandung kesrimpeting laku. Yen tresnane ora sejati, mesti tresnane bakal mandeg dalan. Nah, yen tresnane sejati nadyan kesrimpeting laku ingkang abot, tetep iso nglakoni kanthi tuwajuh nggone napaki gapurane urip bebarengan. Alah, ngomong apa? Nek kula ya pokoke kudu dipeksa. lah mengko padha karo Nala Gareng ki nyengsarake anake nek kanthi Nalawati moh rabi karo kowe. Wase saniki ngeten. Kula tekan negara Ngastina niku kula wis krasa ming arep ditanting karo para pinisepuh lan pinisilin. Samangke kula mesti ajeng ditakoni Nalawati wis tresna apa urung. Tresna napa mboten iki tumrap kula mboten penting. Paham? Malah nyeneni sapa-sapa. Pokoke Rama nek mboten nglamarke kula, Rama mboten nglamarke Lesmana entuk Nalawati. Rama kelangan anak. Rama bakal kecalan putra kakungipun inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Kula wegah urip ning alam padang, kula moh nyawang gelaring jagat nek Nalawati mboten jatuh dalam pelukan kula. Dede lah kok dadi kaya ngono ya katresnane. Nggih. Yo. Lesmana, Wonten dawuh. yen pancen wis tekadmu kaya ngono. Wektu dina iki kowe tak timbali. Pun Rama bakal ngrabekke karo kowe. Nun. Estu Rama, kula mboten salah pamireng. Ora. Kula aturi ngambali sepisan malih supados sedaya sami midhangetaken. Pun Rama bakal ngrabekke kowe Lesmana. Tala cendol dawet 500-an. Gamanga tun kindang tung ndang kindang tung. Bawatuna. Wonten dawuh. Malah dikerongi barang iki piye? Oh, kula niku nek kale cendol dawet senenge jamak-jamak. Estu Rama. Yo tenan. Aduh. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak. Wong gawa Petromak. Biar padang trawangan raos sing mana kula Nalawati, kowe mesti tiba ning pangkonku Cayu. Sumurupa. Inggih Rama. Sing bakal nglamarake dudu wong baen-baen. Sinten Rama? Wakmu ing Mandura. Ya kuwi wakmu Baladewa ingkang bakal nglamarake Nalawati. Bakal winengku garwa marang kowe inggih anak Lesmana Mandra Kumara. Wa Baladewa ingkang nglamaraken. Iya, Lesmana Mandra Kumara. Welatala cendol dawet. Iya, rasa nganggo cendol. Nggih, matur nuwun nggih, Wa. Yo. Panjenengan sampun purun nglamaraken Nalawati. Nala Gareng mesti wedi karo aku. Yen aku sing teka mesti diparingke anake marang aku dicaoske karo aku tak dhawuhke karo kowe. Alhamdulillah. Ngremenaken sanget menawi panjenengan paring dawuh ingkang kados mekaten lega raos ing manah kula. Rama. Nggih. Benjang menawi kelampan dhawuh nanggap tontonan nggih Rama. Yo, aja kuwatir. Kowe njaluk apa wae tak turuti. Ketoprak. Yo, aja kuwatir. Jalitan. Jadilan.
Jatilan. Yo, aja kuwatir. Awan bengi. Yo. Sing wedok kabeh. Yo. Tak goleke mesti eneng. Nggih, dibayar sing akeh. Len Jatil kon nganggo klambi renang. Mboten nonton, Ger. Dibayar. Oh, nggih. Ora gelem aku moh amuk kabeh. Nggih. Pun dileksanani kemawon. Bapak Durna pados wong dodol sing akeh kon dodol kabeh. Oh, nggih. Iya, Ger putuku ya, mengko aku sing golek. Nek ora payu kaidit. Oh iya. Anak ratu rabi emeng cekeremis. Rugi. Yo Lesmana aja kaya bocah cilik. Pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit. Arep nendi? Neruske golek kodho. Aja kundur ning Kasatriyan Saroja Pinangun. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gumbira raos sing manah kula. Yo. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Nggih ngatos-atos. Sampun kaleksanan menapa penjangkanipun kedah bombong manahipun. Mekaten. Nggih. Siwa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandan cara manten. Samenika bidal. Yo. Rampung pasewakan iki budal. Neng omahe nolo garing. Aduh, seneng kula tanpa upami. Kula tak adus riyin. Yo. Mangke terus nyandang cara pinanganten nganggo klupuk. Apa? Klupuk. Kupluk. Kupluk mengke kula mboten sang nganggo klambi mengke Nalawati kula punji kaya nek anak ratu Dorabi nika. Yo, monggo punjinen. Nggih, asik seneng tenan kula. Bapak Durna, apa panjenengan kula dapuk seksi konsumsi. Wis sakarepmu wis. Sak omong-omonganmu. Pokoke aku mengkari manut. Nggih. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng Saroja Binangun gantos busana cara pinanganten sing ati-ati, Lesmana sing ati-ati. Sapa meneh sing tak pamiti iki? Om Kartomarma. Inggih ngatos-atos. Kula nyuwun pamit, nyuwun pangestu ajeng rabi. Nggih, ngatos-atos. Inggih. Sampun nggih Rama. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mundurmu marang Saroja Binangun muga-muga lebda ing karya lan kelakon penjangkamu Lesmana. Nuwun inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Eyang Siwa, Eyang Om Kanjeng Rama dipun sekecaken anggenipun bawa rasa ginem ganda raos kula madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih Rama no maling. Pamanarya wonten timbalan nggir ngantos kados mekaten. Lelampanipun anak kula pun Lesmana. Menawi saking mandugi kula leres ngendinganipun Kakang Penemban Durna menawi boten dipun turuti sakmangke malah saya ndodra lelampanipun Kang Putra. Yayi. Gane batu sampun paring dawuh dinten sakmangke kula ing pinasran supados nglamar majanipun Ala Garing.
dinten sakmangke kula nyuwun pamit nglaksanaken kewajiban ingkang sampun kula tampi. Prabu Baladewa kula semanggaken borong kasembadan lan botenipun anggenipun anak kula dhaup kaliyan pun Nolawati kula semanggaken jengandika Prabu. Nggih, kula nyuwun pangestu. Oh Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi sampun ngantos negaken dhateng ing wayah menawi wonten nakalipun kajenge para Sata Kurawa, menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng jengandika Bapa ing Sukalima. Kandhang blaguduk soal ki. Nggih. Mboten nangis tak kendha paduka anak Prabu Ngastina. Kula nyuwun pamit, Ger. Nggih ngatos-atos. Sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan budhal kang padha sebo. Tatanan para prajurit tata-tata ngarak pinanganten menyang bali wismaning Nalagaring. Nundi ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan bubar kang padha sebo jeneng ingsun dikundur medhaton kawula non paramadal pasilan. Nyuwun tambahi pangestu kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining pananggilan. Sanata asundur kedaton jelok saking dampar kenara kinampit gambaran gading. Kadheraken sangganing Palemban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingkang sami ngampil upatraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosi Narata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata.